Hasbunallah wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Gusti Allah sesembahanku ingkang tetulung marang aku. Ora ana daya linangkung panjenengan saking Allah kang maha agung. Satularku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan dalam panglimang waktu kanggo brasra mungkalan nafsu. Satularku aja nganti kliru, mong Gusti Allah sesembahanmu rintangan dalam panglimang waktu kanggo brasra Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu mong limang waktu kanggo mbrasta mungkar lan nafsu. Gusti Allah sesembahanmu rintan lan dalu panglimang waktu kanggo brasra Sadurunge ngaturake lelagon iki ana dawuh pengumuman tolong mobil dengan nomor polisi AE 1432 CF dipindah sebentar karena mobil di depannya mau keluar. Oh iya. Mergo apa-apa yen arep metu biasane yo ngabari ngene ya, Mak. Ngono kuwi. Saya ulangi lagi, kose to?
mobil dengan plat nomor AE 1432 CF. Iya, AE. AE iki plat nomor kene iki seneng karo reok kok, Nduk. Kok iso? AE. Iya, monggo dipindah. Matur nuwun. Nggih pemanasan mumpung ketemu karo anak wedok. Wis suwi ora ketemu. Wah iya. Iki seniwati multi talenta. Alhamdulillah suarane ya sik utuh bocah iki. Alon wae, Nduk. Sing penting kuwi nikmat. Nggih. Wong ayung rujit wae. Ngeten iki nggih termasuk ibadah Mas Cahyo. Lah kok saged? Nggih no, ngetokke swara sing mirengke kepenak njur gawe senengi atine wong akeh. Niki nggih ibadah. Ngoten lho. Kula sampean barang ngene iki ya dipikir. Keterak 500 kok tenger-tenger lho kowe. Ora Yo bar iki poso. Waduh kowe iki jan. Wong kuwi jodoh rezeki pati derajat pangkat sumende marang Gusti. Ora usah dadak mbok was sumelangke. Wis, kowe iki mek nuturi ra ceblok blas. Oh tak ijoli mari ngene, ngono lho. Engko potongen lehmu kilong pira? Anggarane awake dhewe potong ki ijoli sampean. Potong di wong selunas kendengenane entek. Wis tegese panitiane tertib kuwi. Nggih. Ya Nduk. Prandene maksa jebul nimas uga nanggepi no ayo to sambung rasa nanging wanci dalu. Alhamdulillah. Sik Nduk, stop Nduk. Bentar. Pak sing teng ngarep Videotron nika, Pak. Pak bakul kopi, Pak bakul kopi. Niku lak beto pop mie to. Pop mie lak biasane cah cilik-cilik seneng. Jangan paringke sing cilik-cilik teng ajeng niku. Pop mie niku jangan paringke. Jangan ngadeg pun jangan mriku sik. Sik nyen iki nek ora tak atasi angel iki. Den nggih Mas Cahyo nggih, kedap nggih. Nggih. Nih pop mie ngriki. Nah. Nih ben cah cilik-cilik seneng wong panjenengan niki golek berkah kok iso. Nah nika didupke cah cilik-cilik ngeten pundi ya Mit, pendhetke. Nih sing alit. Nah, pun royokan sik. Sing cilik sik mesake. Lah kae. Nah, sing cilik sik. Nih. Nah, kae cilik. Nih kae kono sik. Kene. Iki sing arep pamit. Nih. Pokoke Pak Harsono barokah iki bengi ngene lho. Nih Pak, nih. Nah. Ngeten sik. Nah. Mas Kluthuk bayari sik kae. Wis. Ngono lak penak to kok iso. Dompetmu le. Sasi ruwahe penuh barokah, Bro. Kateng di kateng. Dompetnya di kateng ini teng. Dompetmu teng. Dompete Kluthuk. Oh. Kene. Wis kono ndang dibayari sik, enteke pira. Lah ora kok bayar isin lho kowe kudune. Pak Harsono ki piyayine blobok.
Ndang kae bakle ngenteni kok iso. Sak lembar tok lho. Lho paling ora ki yo melu seneng to kok iso. Piro enteke, Dik? Telase pinten, Dik? 100 wis kono ndang ditumise. Mosok mineme 100 kan. Wis ta dadak kon nyiram kok iso ngono. Oh. Ayo sing ikhlas lah. Mosok mineme 100 nggonku lho ki mek 7. Nggih to, ya to, Nduk. Nggih. Kula sampean barang ki ya contonen umi ngono kuwi. Nah. Ono lah. Nggih to Mas Cahyo. Kok panjenengane gawane kathah nggih sok kula ngeten niku nggih. Ah nggih. Sak kopine piro? 200.000. Kuwi sisan kopine ben dunjuk wong. Delok, pisan kok delok. Ya sing alus ikhlas to kowe iki. Tuk. Ya golek rezeki halal kok ya. Kae delokan kyai sepuh-sepuh marem to penggalihe ngono. Wis Ono wes, kono kopine kon ngedumne. pen pisan. Masuk. Lah, kae bakul aku ah. Kene, Pak. Bakul aku. Sentak. Wes, bosok kan. Dek tak lunasi wis dek wingi to ben tek pisan. Sesuk poso ya ben merongos kuwi kok. Oh, aku carenganku sih akeh ngawur. Ayo. Yo. Tan ana ingkang rubeda nyuntak tresna nadyan mung srana Tembang menika ugi kula aturaken dumateng pepundhen kula Bapak Hari Wuryanto sekalian Ibu saha Pak Dokter Purnomo ingkang sampun dipun lantik mongko dados Bupati Wakil Bupati Kabupaten Madiun. Insyaallah awake dhewe sowan besok tanggal 19 April Mas Duju. Alhamdulillah. Nggih. Ten Pak Haji Heriwer nggih. Nggih. Wis pokoke bengi niki totok adil latihan. Ayo. Karena diundur neh. Ugi kula aturaken dumateng Pak Darno Wono Asri ingkang sampun kepareng nimbali kula rumiyin matur nuwun rawuhipun. Ya Nduk, masuk Nduk. Umi Habibah. Gambarmu uga sing gedhe ngapuramu kang mas papujian
Sesarengan, Bu. Sembah nuwun menika ugi kula aturaken dumateng keluarga besar Radio Madya FM Madiun. Wah iya nggih. Sembah nuwun sedaya kemawon.